بسم الله الرحمن الرحيم. يقول غنديكو سبحان الله تعالى يا ابن آدم منungso منungso ما قسمته لك فلا تتعفي طلبه ma utawi rezeki ya ekonomi kosam tu kang wis bagi-bagi sapa ingsun la kamarang sira falatat apoko aja kangelan sira fi talabihi ing dalem dole iman Gusti Allah ngendika kabeh rezeki Gusti Allah janji Gusti Allah gawe sampean lan Gusti Allah bakal paring rezeki marang sampean. Nek Gusti Allah wis janji bakal paring rezeki, aja melarat-melarat ndoleki. Yene dhewe wis ndelok pirang-pirang wong Jawa. Jempalian gak karuan, lali bengi lali awan. Dolek sandang pangan nek calone iku kere tetep kere bae delok ta wong dolek iwak nang segoro bengi nang tengah segoro kanyepen awan kepanasan iku nek calone gak duwe ya tetep sepeda ontel bae gak iso tuku sebab iku wis aja nek melarat-melarat. Muga rezeki nek calone sedina iku sak bathok ya tetep sak bathok senajan dirangi ngrakal rina wengi. Tapi nek calone mu diparingi calon sugih dhuwit senajan tenguk-tenguk ya dhuwit teko dewi-dewi. Buktekno nek gak percaya lak ya. Lah terus kaya apa carane wis ae ditampa karo leganing ati. Sing penting mangan, mangan. Kemenungso iki didadekno Gusti Allah macem-macem lho. Ana sing sugih kanggo dundung duwike nek ana bangunan. Ana sing kere kanggo nukang batune, kanggo uruk-uruke sak piturute. Niku undang-undang sing gak kena dinyal. Wes diteni dhewe aja sampe dilalekno engko lah iya dadakan. Bondone wong sugih yaiku loman, bondone wong kere yaiku sabar, aja nyolongan. Wa kullu ma utahe sakabeh rejeki kosam tu kang wis bagi-bagi ingsun la kamarang sira fa wa mongko utawi ma yatrub bakal ndoleki maka ing sira. Hatta tastaufi sehingga nyempurna no sopo siro ing ma tapi rezeki sehingga dijanji no Gusti Allah marang sampean temen bakal dolei sampean gak kira bakal entek sak durunge sampean ape mati biasanya nek kapan ape mati rezeki ku mau entek nek rezeki entek ape mati ya wis di mana wis entek ya mati gak kira ana wong mati rezekine durung entek gak ana memang calone mek sakmono ya wis sampean dolek jempalian gak karuan gak ana gunane sampean tengok-tengok omah ya teko dewi mosok pak kok ngono wong dikandani gak percaya sampean bukekno kene dalil pirang-pirang dari mana tamu-tamu-tamu-tamuku pirang-pirang bendino tak gawe dalil dadaan iya lho nah saiki iso tagak nek diparingi rezeki akeh matur kasuwun ring Gusti Allah nek gak diparingi rezeki sabar gak ngresula ring Gusti Allah sampai mati bisa nes mati sing sugih sing kere padha ae dipendem diurugi gak maesan ditengeri gak nggawa apa-apa masih donyane montore 500 sepure 5 pesawate 3 ae nek mati nggawa kucing gak digawa
padha ae. Wong sugih mangane sak piring, wong kere mangane rong piring. Seakian mangane wong kere timbang wong sugih, mosok iya. Wong sugih mangan ngene gak enak mangan ngono, gak enak ngombe ngene, gak enak ngombe ngono, gak ana wong kere. Enak kabeh. Kene durung tau roh rasane mangan enak. Ngungkuli jaman aku nak pondok sek kere kanthi popo. Enak ngono manganan jaman nak pondok ngeliwet ta. Setengah gosong tak tublek mbek sambel gak ana terasine. Masyaallah, enak setengah mati. Rong talamu mentek tak ijeni. Bareng saiki dikei sate gak enak, kei soto gak enak, iki yoyo. Dan ini roto-roto sugih duit podo mbek aku. Turu awan kangkepen, turu bengi kanyepen. Nah turu ya opo. Ayo. Kene wis ngerasa mo ya. Wis diteni jadi lalekno. Seenak anek didelok wong kere timbang wong sugih. Wong kere iso numpak montor suweneng setengah mati, karo wong sugih numpak pesawat males. Wong kere angel sing loro, wong sugih 90% kencing manis. Takokno wong sugih kencing manis to yo. Saman cek enggak siji enggak siji. Nek kena kencing manis, mangan ngene gak enak, mangan ngono gak oleh. Ngombe ngene gak oleh, ngombe ngono gak oleh. Ya iku sugih. Suntak, suntik dina ping 7. Bareng sing kere, gak tau suntik, enggak loro. Ya bena Adam be menungso, menungso Gusti Allah ngendika. La takhlif ojo sumpah sapa sira. La takhlif bi kelawan ingsun Allah. Gusti Allah Ta'ala ngendika, ojo pisan-pisan sampean sumpah demi Allah kadiban dadaan sampean halik goroh. Hati-hati lo, nek sampean muni demi Allah ojo pisan-pisan bohong. Nek wani muni demi Allah kudu temen, ojo pisan-pisan mbujui. Soalnya apa resikune abote setengah mati. Gusti Allah ngendika faman utahe sapane wong halafah iku sumpah man bi kelawan ingsun Allah. Kadiban hale goro adkhaltu mongko nglebokno ingsun du ing man annara ing neraka. Sapane wong sing wani demi Allah sumpah dadaan bohong. Ancamane abote setengah mati opo? Neraka panggonane. Pirang-pirang lho wong sak-sak di wallahi wallahi le wallahi aja dibuat main-mainan lho. Kaya wong Arab sak-sak di wallahi wallahi bal-balan lho bilah-bilah aja dikira main-mainan. Wallahi kula larangi setengah mati lho wong aku ndelok bal-balan bocah cilik-cilik nang Arab Saudi sithik bilah wallahi. Wong bal-balan kok bilah wallahi. Ikut barang sing mulya dibuat main-mainan. Nek sampean muni wallahi kudu temen. Aja pisan-pisan muni wallahi dadakan bohong, ancamane neraka panggonane. Sapa sing ngendika? Gusti Allah. Ini salah ya, kok ini salah. Aja banjur direwangi wallahi wallahi padahal sampean salah resikune abot. Jare nek hadise pitung turunan angel dadi wong apik. Ya bena Adam menungso menungso. Ida akal ta rezeki nalikane mangan sira rezeki ingsun. Fatambi taati. Mongko gunakno sira. Makna murad ya. Taati kanggo ngabukti marang ingsun Allah. Gusti Allah pesen menungso, nek sampean wis mari mangan wetenge wareg, mari ngombe wetenge wis wareg, temenan gunakno kanggo ibadah. Gunakno kanggo nglakoni apik.
Daiki bolak-balik tak ceritakno panganan minuman sing iso dadi kelakuan apik iku aja lali. Kok panganan minuman ngandung sel-sel hidup sing iso dadekno darah sampean urip lan kekuatane gak suwe. Paling-paling sedina suwengi wis mati. Sel hidup iku nalikane mlebu ing jero weteng sampean. Iku apa jare niate? Nek sampean nuruti nafsu, kepengin mangan enak, terus sampean mangan enak, sel hidupe panganan. Nyawane panganan dibarengi dengan nafsu sampean jadi panganan sinar merah, masuk perut diseret jadi darah. Darah seneng nglakoni elek. Tapi sejimane nalikane sampean mangan ngandung sel hidup lah, terus sampean barengi dengan niat yang apik, niat ibadah, bismillahirrahmanirrahim mlebu cangkeme. Iki sinare bismillah, sinar putih gemerlapan nempel karo sel hidupe panganan, akan menjadi panganan, jadi darah sing seneng nglakoni apik. Iku artinya Al-Qur'an kulu minat toyibati wa'amalu sholika. Mangane ditoto disik, nek sampean kepengen dadi wong apik, Qur'an itu kulu minat sholika ditoto disik, panganane ditoto disik, iya diniati sing apik. Wa'amalu sholika nek sampean kepengen dadi wong kelakuane apik. Tapi ku kalah cah saman be wong Hindu. Wong Hindu sampe mangan iku mesti musatno konsentrasi lho. Maru utuh baru timblok. Mosok kalah be wong Kristen ka bareng santri pondok. Plek. Sungono agak apik. Dadi sumbre saman dadi mangan dadi wong apik iku asal-asale dari panganan. Ngombe ojo pisan-pisan sampean mangan gak diniati niat keapian. Tadi niat juru hati, niat ingsun mangan supaya kuat ibadah. Gak usah diucapno cangkem, cukup ati Gusti Allah wis ngerti. Banjur apa? Bismillahirrahmanirrahim timblok. Bahkan nek sampean engko lali wis eling apa-apa, ape ngemplok kedua maca bismillah lagi gak apa-apa. 70-an bismillah ping 7 tambah sae. Iku nek kepengin dadi wong apik, nek mangan, nek ngombe ditoto dhisik. Sapa sing ngendika Gusti Allah no Al-Qur'an tapi dibantah. Ditani nek kepengin dadi wong apik rata-rata cah wedok-wedok ayo nek mangan eling apa? Ayo nafsu, kurang enak ae mari. Ikilah wong-wong sampe iso dadi wong apik iku pertama kali sing ditoto mangane dhisik. Gusti Allah ngendika, ya bena Adam ila akal tarizki fatambi to'ati. Junganti sampean mangan gak iso ndadekno sangune nglakoni apik. Rata-rata mangan nuruti nafsu maria buyar. Mbayene sing ngono. Nanti mangan itu padha karo ibadah lho, bahkan ngungkuli ibadah suwiritan. Ya bena Adam la tutolibni birizki ghadin, Gusti Allah ngendika menungso la tutolib aja nuntut sirani ing ingsun birizki ghadin lawan rizki kanggo sesuk. Aja bingung ya besok aku nek kapan wis tamat sekolah engko dadi apa? Wis aja bingung kaya ngono. Wis saiki ndonga ring Gusti Allah, bisa nek tamat sekolah iso dadi penggede kaya ngono ta aja. Aja saiki sing dipikir nyerengi sekolahe, belajare ngajine, cukup besok dadi apa? Saiki wong tuwa wis ngono. Mak kon kudu sekolah rong SMP negeri Bojonegoro besok cek dadi buta ayo kono. Wis aja wong tua bodoh kaya ngono iku.
Lah sing tepak kaya apa nak, wis kon tak pondokno nak yo, ngaji sing pinter, sekolah sing pinter. Niat ingsun supaya oleh ridaning Gusti Allah mergo mondok iku ganjarane gak karuan akeh. Diniati ibadah. Mujur karep mikir besok dadi apa wedok-wedok sudahlah. Kene biyen zaman sekolah ngrasakno cah. Aku petok ana wong duwe radio, aku zaman sekolah sekitar aliyah kelas piro yo. Ana tanggoku di radio iku gawoki. Kok ana di radio yo. Berarti sugih donya brono. Aku metu aliyah ana kancaku iso tuku sepeda motor gawoke setengah mati. Ngrasakno sepeda ontel abe gak duwe, kok iso tuku sepeda motor yo. Padahal dodol Tegal entek gak karuan. Lho nyatane saiki sepedaku motor sing ilang mbah dipeki cap pondok-pondok rasaku 15 beono. Ring dia aku tuh sepeda tau tak tukonan iku papat, satu tukonan 15 itu bekak roh nanti. Gak ngurusi, ilang ya wis. Dipek santri. Yo gak apa-apa. Treke bekak kena dihitung saking akeh. Piro treke bagi dalan. Lho. Padahal biyen ngrasakno zaman sampean gawok teko dhewe-dhewe. Sing penting gendandane masjid, gendandane pondok. Iku lho. Wis urusan besok teko dhewe-dhewe. Contone kaya kene. Saiki belajar sing nyereng, ngaji sing nyereng cek dadi wong pinter ngaji. Fa ini sak temene ing sing kula utawi buka. Ora nuntut ingsun ka ing sira bi amali rutin kelawan kelakuan kanggo meni. Gusti Allah gak tau nuntut sampean besok tahun ngarep kelakuan sampean kaya apa, gak tau. Sing dituntut Gusti Allah kelakuan saiki. Ataupun besok tahun maneh urusan sampean. Lah pokok bingung mikir nang besok ni hari tua makan apa. Besok kalau sudah punya istri bagaimana? Undak kakean cerita. Ini kan orang ngelamun kadang denger-denger iso cagak masjid. Mek leyeh-leyeh koyo-koyo. Lapo kan ngelamun kan? Ingat besok kalau sudah punya anak lima bagaimana? Ora bibit durung kok. Mikirin di anak lima. Lah ono cawe itu ngono denger-denger. Sini anak loro ae lah, kakek-kakek nak ngerepoti. Gusti Allah ngendika maneh ya bena Adam lau tarok tu dunia di ahadin min ibadi la tarok tua ala ambiyai lau tarok tu lamun lau tarok tu dunia lamun ngedohno ingsun ngenumak numurati adunya ing dunyo brono di ahadin maring wong suici min ibadi songo piro piro kaula kula tarok tua ala ambiyai utawa dimaknani makna murad ya. Lau tarok tu lamun ngumbar ingsun kene iki sret adunya ing donya brono li ahadin marang wong suci min ibadi songo piro-piro kaulaku la tarok tu kene ngumbar ingsun ha ing donya ala ambiya ing antase para nabi-nabiku. Gusti Allah ngendika upamane menungso iku tak kongon umek ngurusi donya sugih donya brono gak karu-karuan. Temen para nabi-nabi diparingi Gusti Allah sugih donya brono gak karu-karuan. Delok para nabi-nabi ceritane kaya apa? Ana ta nabi sing sugih donya brono? Gak ana. Kanjeng Nabi Muhammad apik-apike menungso nang donya kaya apa? Kadang-kadang mangan beka iso. Itulah Kanjeng Nabi gak ndek apa. Itu Kanjeng Nabi. Tapi rinowongi ibadah, berjuang nang agama. Jajal Nabi Nuh kaya apa? Ayo Nabi Isa kaya apa?
Para nabi-nabi kabeh iku uripe me ibadah berjuang no agomo lali awan lali bengi. Gak ono nabi-nabi sing umek ngurusi donya brono. Ya ono sing sugih kaya Nabi Sulaiman, Nabi Ibrahim donyane teko dewi-dewi. Tapi delok sapa sing umek ngurusi donya brono. Ayo Pirngon. Raja Pirngone wis rina wengi ngurusi donya brono. Sapa maneh? Sing sampe saya jadi dolek donyane kependem. Sapa? Korun. Donya Korun. Wayange juga begitu ceritane nek ngene India. Dosa muka, dosa sono, kabeh sing umek ngurusi donya brono. Gak ono nabi-nabi sing umek ngurusi donya brono.